Rekasane saiki wis bis kontol belis kekere ke endang wis roko mose padang singlang bulane bunder seser sing utang boke padang singlang bulane bunder seser barang wis gede aku disuntik pak dokter ana cara kok sawala iki cerita Joko wong tuwa domonyo padha iki cerita jaman semono Rogo Yusi Mas Leri Dawud Rogo lagi juragan onde Mojokerto coy Jurjan terima kasih wis kontol baris rekasane saiki wis kontol baris kekere ke endang wis Rogo Yusi ayo dong padang singlang bulane bunder sasar aku digudang sone dadi dokter sing utang boke padang singlang bulane bunder sasar barang wis gede aku disuntik pak dokter ana cara kok iki cerita saka wong tuwa padha jayanya monggo ketemu iki cerita jaman semono iya Rogo Yusi Ede Jordan Audio Rental terima kasih anake bapak official matur suwun kosoan waktu negeri yang blok dekadang zaman dhisik durung kosong pabrik irung dibangun adukku wong cukup anduk karo anakku motor cilik saka Lampung bis kontol baris rekasane saiki wis kontol baris kekere ke endang wis
kang boe molas padang sigrang bulane udan asasar barang wis gede aku disuwun ning budhaka ana caraka Jata Sawala iki cerita zaman semono padha jaya monggo bataka iki cerita saka wong tuwa ana caraka Jata Sawala iki cerita zaman semono padha jaya monggo bataka iki cerita saka wong tuwa wow luar biasa